Bos ajudan. Apa iki sadenane takdirku sing jawabke seliramu beda beda lambe pada lambe sing dhewe aku tak iki bari basan rangga lintang angkasa kuwi tega lho kethek gawe lara marang tresno kok kethek iki lho piye to ki iki wis dalanku lho aku jawab ya pilihane wong tuamu lunga nang Taiwan kok ses pakilono sepurane lungono ki lungono yen gawe lara anuku lara rodok kok tak tambahan yo no Mas Bogas Om Ajudan kembali jurang aja Om Ajudan terima kasih Bos Koir Ciska Luki iya ya masuk larang kaki larang saiki wis beda kowe ninggalke aku menteke sing kedudong apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya pinggir segara ora lumut iwak ya Bos Koir kan pancen ngarakake arep kepiye maneh kote ora duwe aja sela batinmu marang kahananmu kang pupusen rasa tresnomu ayo biar dek sliramu beda beda lambe wis kadung mati goyang dek mas ngono tangisku iya beci ego saka uripku mari basan rangga lintang angkasa kowe tega gawe lara muter marang tresno iki wis dalanku dalanmu ndi pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara anuku sayang aja Om Ajudan musicnya Indonesia Ciska Luki pancen larakake arep kepiye maneh kote wong ora duwe aja sela batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu
Wis kadung Wah, iya. Mas rungokno tangi Iya, sayang. becike kowe lunga saka uripku Besen ngrage lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis salahku tambah 50 iku wong tuwa wah sepurane yen gawe lara atimu atiku yo sayang sepurane yen gawe lara atimu cak cak hey oh ajudan musik Indonesia